tukang tambal ban. Kita bermain bersama seluruh artis Ronista. Pasti bisa. Wasih Beca Rahman Nani mau balas. Aku karo nangis Mas. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek duit sing halal. Sandang lan pangan. Dia tukang tambal ban. Untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Iya. Wayah apa sewetenku dadi grocongan. Ayo jadul-jadulan kowe bos. Wes, ayo. Ane. Biyen jogetnya piye-piye?